Dereng pasti, Bu. Niki cek pengelot. Romru itu mulai jalur besar sana sampai daerah sini. Lurus gitu maksudnya. Mari pomo iki pengen sampai lurus nih contohnya iki tetep sampai sisi Pak Widya Bang Jamari. Nggih. Ke depannya nggak ada masalah. Tapi katanya sampai teko kidul, Mbah. Oke. Oke, oke. Badan gue 55 kok teko kidul tok. Iki lho, Mbah. Iki nek niki ngur 42. Nggih. Dadi mang robah niku. Sing dibener 55 dipatok. Nggih. Lah sing kidul nggih ngene Mbah Raniem, kidule turane 55 lho Mbah maksude Mbah. Oke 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 oke. Nggih. Turane mbok kuwi kok sing duwe Mbah Sarwi. Nggih. Nah. Dikinten telase niki nggih Mbah. Mbah men bae telase niki. Sambungnya satu tuh kok ngono arah-arah. Tadi sawah kan ketut. Ketut, Mbak. Nggih. Oke. Mulane tak tekone kan sing di sertifikatnya karo siren biyen watusane kuwi gedang kuwi. Hah? Pak. Ora ana. Wong biyen mau gedang. Memang gue delok sekilas. Jadi di dalam sertifikat itu isinya itu kurang lebih 95 ru ya guys ya. Cuman dikirain habisnya sampai sini doang. Nah, sampai sini doang ketika dihitung itu 40-an 9 ru ya guys ya. Lah di dalam sertifikat itu sampai ngidul kono guys. Nah, sampai ngidul kono. Jadi 55 ru iki sawah iki insyaallah cek ketut nggo mbok separuh mbok seperapat ketut guys ngarik anu cek petang puluh mulai nyalur sorry Mbah Lurah lagi mboten sak mengidul lurusin niku lho Mbah nggih sampai 55 pun kelas ajar ya sampai 55 ru mbuh ta kondi 14.50 wah wow, mbuh lho guys 55 ru guys dari mentok sana tuh telas oh telas mah mbah sedawane jumu-jumu 55 sik ora ono sik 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 ora mbah 55
Jadi dari pojok sana ya guys ya, sampai pojok sini. Amin. Bagi 14.50. Sama 15.50. Halo. Lepas bahasa Bang. Coba. Pak Uci, sampean nun sewu. Dari salah. Ini Pak Haji. Sampean racang ini Pak Haji. Nun sewu metu kidul. Sampean medun sik. Ya Pak Haji ya. Metu pinggir apa-apa. Pas mau sambung. 14.45 ya. Klik. 770 dibagi 14.45. 53. Berarti kurang romru. Tulis 53 kene 53. Paling pas entek ke sawah iki paling guys. Sawah iki ketut paling guys. Saya ket lima ru sampai sawah itu lo guys, alhamdulillah guys. Tadi mulai jalur besar sana sampai daerah sinian guys, saya ket lima ru guys. Nama korek guys, kena guys korek jen. Kecek emang mbah mbah Wici. Oke, kalau pendet nih. Di galengan iki rono iki 14 meter sampai apa kuwi pondasi kae entae pondasi pawon iki. Iki kates kidul kates elore kates pas nggih iki 14 meter tau kene iki. Oh iya ini maksudnya kan juru, dengan batas ini wis enggak ada masalah toh nggih betul masalah toh sanggih nggih mano iki takon matok jeru intine ya wis engko saumpama apa kuwi terkait sing kanan kiri sing penting sampean wis nyaksikan okay. Pak Wiji atau Mas Palindra wis okay. Nek intine wis deal maksudnya lho. Nggih. Nggih kula yen mbek kene cak sampean wis. Arah-arah kok karepen to rene Mbak. Sing ndi? Kene iki iso kene. Iku nggih wates lho Mbak. Hah? Maksudnya? Ora ana kok arah sopo cara metu iki pundi watese ndi iki. Senter kene. Kamu tangge Pak, gak bisa terus mana. Jadi ini wataknya sampai sini ya guys ya. Sampai sini dan sampai entek eres kono guys. Entek eres kono guys. Oke. Okay. Ini iki maksudnya kan atok mati lurus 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 ngidul maksudnya jadi engko tipe manu ya iki pomo rene pomo engko yunun saya bari pomo iki pengen sampean lurus nih contohnya iki ditempo tempo iki lah maksudnya lho bahasanya nggih ini nggih anu si mak deh anu sing res raneng res jare atok malih iki tepi anu ya teh. Niki lho. Nggih. Niku berarti patokan ukuran apa, Mbah? Ini kesepakatan etan kulon karo kulon. Oh, etan karo kulone. Nggih. Nggih. Engko berarti tak pundutne patok malih mengke. Kesepakatan etan kulon engko karo sine bisa kebenjo bingung. Nggih. Nggih. Iki ngalor ngono sakjane. Wis meneh. Ngaten nggih. Wis iki wis sekene Pak Widi karo Pak Jamari. Nggih. Dadi insyaallah engko ke depane enggak ada masalah. Nggih. Ganti tambahi. Nggih. Nggih. Padha genahe sampe kecong Mbah Ri. Leres. Nggih. Nggih. Sopo? Ukurane
usah diukur toh. Nyumule 50. Mboten 55 mawon. Turane wingi kan nek disusuki mawon. Nek nduwe duit, Pak. Ya maksudnya. Pripun, Mbah? Iki sampean. Nggih. Sing kene mboten ketut niki, Mbah. Patok mati ini tuh ya. Nggih. Ini ya. Nggih. Leres niki nggih, Mbah? Ya, oke. Dal rumah kowe. Kok dewe sanu. Nggih. Dijur anu di. Nggih. Lah iso ketok sak tetu ngono lho, ben jalan. Ini tenane dengan nggih. Mpun, Mbah. Mpun Pak Numun ngandang. Pun matok danten, Mbah. Ya, perlu kawan teman cari ini lho, Bang. Nggih, nggih tak pates. Nek wis sing kok gapo. Nggih. Ketan kandange sampai pipi galengan kayak 14 meter loh. Ngalore 50 meter. Ngalore gak masalah. Sing penting kan ngetane. Ngetane ya jenengan sing kono 14 sing itu 14. Nggih. Oh, mbok saiki. Sing sampai gitu misalnya kalau gitu saja. Ya no. Jadi kan atas namanya Indonesia itu kan Pak Siring. Otomatis untuk balik nama kan butuh NKTP, KK dan tanda tangannya Pak Siring dan itu saja. Alhamdulillah sebelum perihal balik nama itu pun perlu proses resiters Pak Siring dari Buratoni pun perlu jadwal notaris. Oh gitu. Jadi sebelum mantuk following ini kok tanda tangan clear danten. Oh. Tinggal ngerantas jadi lah. Mungkin yang pun dados kita nyuwun tulung datang desa nyuwun tulung yang berhak di atas nama cuma 55 ru saja selebih nanti karena barang nih ya jadi nek tapi nek di sertifikat atas nama jenengan Mbak Es tapi di praktek di lapangan nah, kan hanya 55 dan 34. Tapi nek umpamane mbah-mbah sederek danten kepengin mecah, jadi kula paringe mbah dipecah ke mbah kan ngoten lho mbah.